pemirsa kangge ngedaken kolesterol wonten salahunggggaling tanaman Jampi ingkang saged dipun mupangetaken inggih menika woh tanaman Rosella Nanging ngemanipun dumugi wekdal so meikamboen kathah tiyang ingkang purun nanem Rosella meiko Kados Mekaten meika wujudipun tanaman Rosella saat leraman sekali pun ki sami kalian sekar okra nanging pun, tanaman Rosella menika waipun werni abrit lan ketinggalan ketingal semaken. Ing Purwakaning tahun kali ewunan tanaman rosela menika kaluko sangat ing tengahing warga masyarakat. Mesaben pekawisan krio prasasat wonten tanaman roselanipun. Nanging jumbo kalian lampaing wekdal soyo sekedik tiang ingkang puro nanem Rosela, kamongko mupangatipun ukitan soyo jangkep. Tanaman rosela mekaten tipun mupangataken wahipun minongko kangi bahan damel jampi kolesterol, bahan damel teh ingkang saged dipun unjuk sabentinten, sarto saged dipun damel selai. Tanaman rosella ingkang kalebet jinis perdu menika pancen gampil dipun prangguli ing pundi-pundi papan. Salah setunggalipun kados ingkang dipun tanam dening kadang tani ing lahan kesek kulon progo. Piambekipun sampun dangun nanam rosella. kejawi dipun sadi wohipun arupi Rosella garing kangge banteh, Rosella menika ugi dipun tammel seleeroti saking perangan kulit Rosella ingkang dipun blender lan dipun campur genddis. Saket kawuningan tanaman Rosella menika sage dipun panen gangsal wulan sak sampunipun dipun tanem. Ing salebeting budidaya rosela mboten betaken pangrimatan ingkang mirunggan jalaran wit menika gampil tuwo. Sasampunipun dipun panen woh rosela menika dipun pisahaken ing antawisipun wiji kalian kulitipun. Wijinipun kang winih, sawetawis kulitipun dipun pepengga garing lan kasadi minangka bahan unjuan.